alun-alun negari Ngastina. Nenggih pepatih negari Ngastina nggih Sang Rekyana Pati Hari Sengguni. Ngawi sanjaring Marasata Kurawa. Nalika semanten katata gelaring baris nenggih Sang Bambang Asatama ingkang nembang tengara bidaling wadya. Iwanget Sang Prawara Kusuma Makura akra kumimanggaket tari swaraning tataku murah or panjriting turangga bendhepere munya sauran mangungkung pracena mangkating prang gambira tyasing prajurit.
ngaluhur weduh gleleng dasar gagah warnane pungun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abala ratu tapotamane katong Makoki pasange nego. Wes man kriwikan dadi krojokan geguyon dadi tangisan aku ora ngurus to. Wah iya. Dasare wis diwaneni. Heeh. Wis diniati gawe perkara. Heeh. Dasare suwun Prabu Puntadewa wis Bagong mangsa Baranga sakarepmu. Gandeng lungane Werkudara karo lungane Janaka ki gawe runtik penggalihku semangsa Baranga oleh marep gawe kisruh. Ha iya. Arang lho. Sinuwun Puntadewa ngasti iso kagol kagelan manahe kaya ngono kuwi warang-arang. Wong liya arep gawe kagol atine Sinuwun Puntadewa angel kok. Ha iya, malah adine dhewe, adine loro sing malah gawe gelo atine Sinuwun Puntadewa. Lah iya. Ya iki awake dhewe wis temandang. Mung kari ngenteni Kurawa tekan kene. Ya wong iki aku sing urung ngerti kok. Urung ngerti apa? Ket mau awake dhewe ketayalan mau kowe apa ki jenenge? Apa? Padu mungsuh pendhita kae mau mergo ora trima. Wah jan tak kira ki nek Ndara Werkudara karo Ndara Janaka ning negara Ngastina ki enak wigati apa jebule arep suwita ngersane pendhita. Aku ngerti kok, Tru. Ngerti apa? Janjane pendhita kae mau ki mung arep gawe srana ringke Pandhawa. Ya mung pawadane arep mejangake ilmu kasampurnan karo Ndara Janaka arep mejangke ilmu sangkan paraning dumadi karo Ndara Werkudara. Heeh. Mongko dheweke iki ra ngerti umpama pawadane iki sing arep diwejangke iki udu ilmu kasampurnan mbuh ilmu apa lah kuwi lah karwane sing Ndara Janaka karo Ndara Werkudara urung duwe. Lah kamangka Ndara Werkudara ki rak wis nampa wejangan ilmu kasampurnan rak saka Sang Hyang Dewa Ruci. Lah iya, aku ya sing ganjelke ning kono kuwi. Ayo, aku rak sing rada ora trima, rada ana ganjel rasaku ki rak kuwi. Ha iya. Natase Ndara Werkudara ki wis entuk sartane wis darbani wujuding ngelmu kasampurnan kok. Iki arep diwejang karo pendhita. Rak mung padha karo ning nguyai segara. Ha iya. Ning sing dadi perkara siji le, apa? Awake dhewe wani karo Ndara Werkudara lho. Lah wani ngapa? Nek awake dhewe wis maneni karo Ndara Werkudara, dhewe wani karo Ndara Janaka. Gak kok nek panjenengane ora trima, terus kowe arep wedi. Ayo aku wedi. Wedimu apa coba aku tak takon wedimu apa kowe sing dadake kowe wedi karo Ndara kekalih ki apa? Aku wedi kok nek nganti Ndara Werkudara karo Ndara Janaka maju. Heeh. Terus aku perang mungsuh Ndara kekalih. Heeh. Terus kok nek aku ora ana piye? Mati ngono to? Heeh. Monggo Ndara Janaka karo Ndara Werkudara ki digdaya kliwat ukur lho, Gong. Nek ming Kurawa kuwi aku iso merantasi, nek ming Kurawa kuwi iso tak undurke gampang. Nek nganti Ndara Werkudara karo Ndara Janaka kae sing maju, cilaka. Tak omongi ya, Tru. Piye? Wong urip ning alam padang ki ngenteni apa nek ora ngenteni mati? Hah? Kalau mangsane ngenteni bantuan saka pemerintah, jan iya. Nek sing dinteni sejatine iki mung mati, Tru. Oh. Ora kok kowe kok malah iso ngomong kaya ngono. Coba gagasen piye? Umpama matimu ki saka lantaran Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Umpama lho iki. Umpama garis sing kuwasa ngodrake sartane gariske matimu saka tangane Ndara Werkudara karo saka tangane Ndara Janaka, kowe mati tenan nek iki engko maju. Waduh, piye to? Kowe iki tak kon nyemangati aku. Kok sik telonjonge engko ya rono. Heeh. Ning nek umpama Gusti iki tulising kodratmu lho, pepestenmu lho. Gusti ora maringi idipalilah Ndara Werkudara karo Ndara Janaka dadi lantaran patimu. Mbok
kowe diidak-idak nganti gepeng mestakamu. Kowe sengara mati saka Ndara sapa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning wagu mergane sirahe gepeng. Ya bener kowe ora mati saka tangane Ndara Werkudara ning sirahmu gepeng ra wagu. Wis padha wae trima milih matine. Si santine kok ora weki gong-gong ora. Wis ngene wae. Piye? Awake dhewe maju perang. Heeh. Kurawa diundurke. Kurawa kuwi biasane, heeh. Nek Kurawa wis kalah lho iki. Kurawa wis kalah kabeh lho iki. Sing maju Durna utawa ya sapa lah sing luwih digdaya mbangane Kurawa. Ning iki perkarane siji. Apa? Awake dhewe mau ki budal rene wong telu, ora mung wong loro. Oh lah iya, heeh. Gareng ning ndi iki? Waduh. Kok malah ngetengi wongene terus. Wis kowe iki lambemu ora. Masalah iki cerak homestay ngono. Piye-piye? Kowe iki kok nakal ora. Jeluki gareke rumangsane ora tuwa dhewe kok ngepenake dhewe. Wah. Reng, malah jajan bakso bakar iki ngopo kowe iki? Aku ngoleh tenane, Tru. Awang aku tojak budal ki aku blas urung madang kok ora. Ngene. Mangsane liyane nyambut gawe kok mah penak-penakan jajan lho kowe iki ora. Ngapa? Didilap gabrese kowe ora. Wah aku ngelih tenane, Gong. Kae Kurawa arep maju kae, karepmu. Tandangi bareng-bareng karo rumangsane. Sik. Aku nek ora ucul klambi. Wis ngene iki ra wis sandangan peperangan iki cara dene baju komersil. Baju komersil kuwi leleng ora. Ayo bareng-bareng tandangi, Tru. Kurawa dampyat-dampyat arek ngrubut karo awake dhewe. Oh, rame-rame rantas malang-malang putung ora. Ayo, amok legane ati. Amo Suramrata Jayaprata ibanjan padha-padha. Padat. Padat. Dalanake wong mati mati keneng apa mati dikane kaya Suto Jojo Pratek
dikir sok banyak ilang para kanyo terus linten wah laitan ngeleleng pacakmu gembilu sirahmu parat petruk kantrong bulung rapangling lipah pakananku daging mentah lehku mangan karo meremelek meng tak kemah-kemah edan gleleng parat dumeh kowe wong telu aku mung izin ayo rumangsane apa ora wedi karo aku apa piye Mas omah bengok-bengok kaya wong kendir to kira wis ngempul ki ya sing khidmat no. Ngempul karo jogetan ayo men nikmat kok ya ora sah khidmat butuhe nikmat oh ya sapa kuwi Tru Kartomarma Ndara Kartomarma dasar Purnyata kuwi lho sajak kowe wis soroh nyawa tak kira kowe pancen wis wegah nyawang glaring jagat seming rembulan ya pancen tak jangi jembar Den mergo Petruk ora nrimake Petruk bela mati kali bapak kula Semar ajeng dikrenah matine nek anake Semar Petruk kok meneng bae kebangetan edan yen ngono kowe wani karo Parasata Kurawa apamu sing tak wedeni ket biyen niku kula niku ora tau kok jeneng wedi karo Sata Kurawa ngoten ket biyen niku Petruk ora tau kok sing jeneng Ajrih kalih wong Ngastina Petruk niku ora tau kok sing jeneng wedi karo sapa wae mergo Petruk karo sampean iki luwih tuwa Petruk bangane sampean ning dikarenakan Petruk niki derajate luwih sak ngisore sampean mula ya paripaksa kula ngajari karo sampean yen ngono saiki kowe nantang karo Kartomarma apamu sing tak wedeni ayo maju rene matna sastra jendramu tumpangsa nggonmu mateng aji wila marangi tatal gerajamu parap ora minggat saka paramata nggo gatheng siramu oh tak gletho ndasmu kowe parap
sambat. Candak kowe. Ruwangsane apa? Sebleske. Candak sirahmu kowe. Petro. Ora iso rumah sakit iya ya reng hai terus reng ya tidak bisa. Ayo, hit. Ya. Ya, sebelas ke. Ya. Hit. Oh, kiacul kowe. Ya. Lah. Hit waduh ya. Mati kowe parah. Arat kece tenan kowe. Oh ayah. Hey. Oh kok mandek. Mumet etrok kok nyondol. Oh harus aku bae ngene.
Sambato Den sampean Den. Mosok kalah karo Batur. Hik. Ini ya parap syukur aku kalah ayo hit hit oh ah hai ya parap parap oh wis weh, merusak. Ayo, hut. Ah, bener, parah. Wah, parah. Nyekel pedang barang. Sambato. Ya, Petruk wong ampuh. Dedan sirahe dituthuk iso mak celeng. Nah. Hi. Hot. Yo, wedane maling. Bebe. Baleke Petruk, baleke. Lah. Lah. Ya. Tak boleh tak gusuran ojo. Ah. Lah. Wah. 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 Pinggir. Parat. Menungso ora tatanan. Panus maning jajalanan Petruk ngembelu siramu gleleng pacakmu. Kowe iso ngundurke Kurawa, Sengkara iso ngundurke Satama. Tibakno. Tibakno. Gage tibakno pecah siramu nyo. Pijan. Wah. Ayo. Mati kowe. Ora. Sambato kowe. Sambato kowe. Ya! Ya! Mati kowe. Ada
Apa kok mundur? Aja mlayu parap. Kowe ngopo ya? Aduh. Kowe ngopo ya? Kowe sakaratul maut kok ndasmu kowe ora. Ora ngerti wong maju perang apa piye? Maju perang. Perang boyok-boyok tuwa kaya ngene iki, Kang. Rekane arep maju perang malah kumat. Modar kowe. Mulane nek tak omonge wingi diweling Pak Kordi. Bar disuntik aja dienggo ngapa-ngapa, aja dienggo megawe abot. Malah kowe usung-usung kacang. Ayo kumat neh to. Alah. Ana. Diombeni entres stop kono. Mangsamu apa? Wong kecethit bayahe kok diombeni entres stop. Aduh. Ayo. Apik banget bentuk apik gendulmu melacat kowe ora. Aduh. Gareng nek perang ya jan mempeng tak akoni. Heeh. Ane ora mikir keselamatane dhewe, ora mikir resikone dhewe kok ora. Ponokawan aja minggat. Ayo tak tandangane kan. Wis. Pae wali kok. Siap, baca. Wejan kebayan menyusul jalan. Balik jalan boleh jalan. Wejan gue. Lah kok sing janji belasan kok bagong iki lho. Kowe arep ngapa kowe? Kowe arep perang parep dadi bintang tamu kowe. Jan kok ukane apa kaya-kaya piye? Delok ora karo Gatot persis banget iki. Terus, Gatot rong bali to, ambu. Aki mah melu perang ngene kok. Durma gati dasar kepranyata. Ayo, kowe arep ora trima Kurawa do tak jor-jor barisane tak awut-awut. Ijan. Kowe iso njulke kula kala kowe iso njulke pengilan dulmu gaji iki pengilan pancen gede kecil yo. Kowe aja cepeleke karo aku. Ora, aku ora cepeleke karo kowe. Ya mong sesuk nek maju perang, tata pilabara mungsuh Bagong ki nggo gaman. Ayo tak delok gamanmu kaya apa. Oke. Dikira ora gablek gawe lah. Baik, janji kono. Gepe apa? Bungcuk dhewe ganti cengolo kowe iso menang kuwi aku. Kage. Perang kok mah nggawa parang karo tawuran apa piye? Lah bibu kuwi lah. Tak kira nek kowe melu anu apa? Jadil. Coba jileh kowe. Jileh kene. Nek biasane nyekel pedang-pedangan kaya iki terus anu mungcir. Reokan. Mungcir. Baca ya, Bu. Hari iki jika punya kok biasane gede ikan apa piye pentas apa piye. Tak kira nek nggo pentas kok gede. Jebelekke kowe lagi lisi jamu-jamu kira-kira ngene, cilahmu kene. Nyah. Nek nganti kuwi empan mungsuh Bagong, kowe tak sembah dalamakmu selama tahun. Ora mung trima 10 dina sesasi selama tahun. Edan kowe kok combong banget kowe. Anggepe apa kira-kira dulmu ganti lho iso kalake dapurmu piye? Kaget tibane rasa kokian cangkem. Oh iya, mati jadi aku kowe. Ayo. Ngapa? Trok. Metu geti ora iki. Waduh, Gong.
Sirahmu nendi? Ah, kowe kuwi. Ora ngedeg-deg to. Metu gedhe sithik. Wah. Piye ya? Mongko gedhe putih, Gong. Putih tur kenthel-kenthel ben. Kowe aja sembrono nek sing metu kuwi iki ora kene. Wis ora apa-apa lah. Tekate wong aku melu perguruan gedebus kok. Gedebusi ngapusi. Hah? Gedebusi ngapusi. Ilmu kebal lho, debus. Oh ya. Debus. No, tibano pisan meneh. Ora ampan. Jajau kowe. Melu mah. Oh iya nya, aku arep padhek hewan kurban ora apa-apa. Baci kowe. Digage. Apa sih liyane tur? Rumangsane apa? Janji kene kowe, jepelek karo gabanku barang. Gage. Mangsane apa? Aku ki oh, baci jadi aku. Kena nyileh. Ojo hari tak gua cari nyileh. Yo. Ajar aku kok wedi to digedak karo musuhku dhewe. Iki apa iki? Iki apa? Gaman. Kaya kene kok gaman. Tak dudahi carane ngaku sing bener. Pokok-pokokan. Ki nggo studi tur apa piye rumangsamu? Studi piye? Iki nek kowe anu kae lho. Oting kelas. Ayo. Durmagati segera naik ke bis. Segera naik ke bis, kalau tidak naik ke bis nanti ditinggal. Nganggo feedback banyak ora. Apa yang ngene liyane? Wah, jan kowe nyepelek iki tenan kowe. Entenono kowe. Bang jadi apa? Kok nyepelekke karo aku? Enggak wae kabutan kok ora kaya kabutan ki ora. Bang jadi apa iki ora tak junjung jangan luruk. Ora iso. Wis dicaya kowe. Tibakno. Kowe kok nggawa wadung barang wadunge Rama bar gawa to ki uju. Tibakno. Anggepe apa mati pecah jan sirahmu. Tibakno ora nek pecah. Kowe arep rasulan apa arep perang kowe? Ringen resan dibedol. Goleki warga kowe cerewet. Iso ngantem ora blungjes. Iya mati kowe, mati kowe. Liyane Don. Wah, jan kowe iki nyepelekke aku tenanan kok ora. Wong jadi apa wis tak yasake gawe sepedi bali kok ora. Iki Bejo Kiai Tudung Suluk. Tudung apa? Tudung Suluk. Asline ora kuwi. Tibakno nek aku nek lecet apa gegerku tak sembah kowe selawe taun. Mati kowe nyah. Mati kowe. Lecet ora? Ijian. Mah panune ngreja. Mangsamu liyane dicani kowe. Anggepe apa gawanku to sepelekke. Iki sejoto pamungkas. Janji kowe bukti iki ora pecah sirahmu. Tak sebah delamamu sawi taun. Tenan? Tenan. Yo, perang kok ganane ceret. Mati jeneng tibakno rarane aku kalah. Gelasnya ning ora? Ono, si. Iki wis tak iseni kok iki mau. Sane apa? AU. Wong jane apa kowe jejepelekke kali Durmagati. Jejepelekke karo Durmagati kowe. Iki pengelan pancen digolo ke sira. Aku ki wong juge dhewe cak digolo ke sira. Kedua setelah Koko Prabu Drijaya kowe. Gelas kok kaya
plembungan. Wis jejebeleke kowe. Oh, tak ilingi yo. Oh. Wis aja kebak-kebak. Ayo geges jadi bucak. Gek diombe. Wah. Dur aja diulu tak paceni. Wah. Bener. Wah, yo kowe genti kok ora. Wah, rasane pengaruh wis cerewet kowe iki aja kok pilih iki bener. Ah, wis. Oh, bener no. Wis jadi bae. Tak obi. Wah, cekelane. Wah, cekelane. Kayak kowe. Cukup kebak. Udah gagas. Yo, coba yo. Ciobe. Gini tak pijak. Ketemu kanca wis cace bae nek karo aku. Kowe genti? Aku ya kebak ki, delok ki, kebak. Tak ombe. Kowe genti. Kowe genti wis pokoke tak obekke, kowe wis tak kaya yojo, kowe kaya yojo. Kowe ditakke. Wis iki aku ki kaya dhewe iki. Wis ditak iki. Wis ngono wae matur nuwun. Jane rata jalan. Rata. Masane apa? Ora warek cakro itu. Mati sayang tak kita. Udah. Terus. Dan kowe kok nggo rombongan kembaranmu akeh banget. Endi? Aku sik Gang. Apa? Kok matamu abang, matamu kowe. Ngombe to ya? Hah? Ndem kowe. Ora. Tenane. Jan aku. Anu Zombene derma gati aku, Truk. Iki ngati-ati to ngene Kurawa kuwi nesta pakartine. Wah, aku ngelak banget to. Aku kuwi apa jenenge? Wong perang ta, Truk ya? Heeh. Aku ngelak banget kae to? Heeh. Aku njaluk ombe karo derma gati. Aku bol kok tak ombe isine. Apa isine? Solar. Wah, treh modar. Apa iki pengaruh-pengaruhane? Apa iki? Aku mah mendem ngono kuwi perang mah penak. Heeh apa? Heeh. TKT karo nyaruk rancakan gamelan rapopo. Selamat ya padha. Kowe ora iso bakong mendem aku. Masane apa? Senimane kudu ngene kae. Kok kowe mah wong bombing. Aku can bombing aku, Truk. Apa kowe ora trimo wae? Mendem aku. Mendem aku. Kowe garep mejang sapa? Tuh bleh, tak mejang rene bleh. Mandan aku mendem kok aku mendem kok. Mesra merata jaya merata pangan pada. Aku ora peduli hancurnya harapanku muter karepmu kasihmu yang berubah aku wis kadung weka itulah alasanku aku ngombe ciuya nemu gendul edan Bagong ora edan iki teranane ayo ada nyebel lagi kan, aku lagi kaya ngene atos, aku wis atos. Mangsamu apa parep? Ayo. Kowe ora manut karo para Sata Kurawa. Kowe wis wani karo penemban Dewa Buddha.
Kowe kudu banjur leboke paku jarane ya arep banjur wong mentem ya. Aduh, rada puyeng jane. Wah, nya kene sing mburi nya. Dubruk. Edan. Kowe ora ngiyah-ngiyah kowe parat. Ayo, kowe tak antem. Kowe maleso. Rumangsane apa? Dumeh kowe wis penak, dumeh wis mendem. Terus sak gelemu dhewe. Dubruk. Menangis hati ini, aku ora peduli. Hancurnya harapanku, muter kerepmu. Kasihmu yang berubah, aku wis kadung wegah. Itulah alasanku. Edan, kok sak geleme dhewe. Menungso ora tataran. Pandita kinarya wangsit pindha kumbangi sematu sarining tawang susah angin ngendingane yang kalih kangkung baksi ibur lale kentas waru gembal manyar-manyar. Dok neng dungkul wana alas dadi wana dek mati. Kula wonten dawuh Kakang Durna. Pripun menika? Pripun liripun kados pundi? Cobi ta sampeyan gagas. Cobi ta sampeyan penggalih. Ngatasi Kurawan niku cacahe 100. Ming kula ken ngundurke Panakawan sing rombongane ming wong 3. Lah kok padha pate glasah niku kados pundi? Lah Kakang Durna kula piyambak mboten mangertosi Kakang. Mbok bilih sangka anggenipun Panakawan ingkang wangkot. Ora isa Dik Pati, ora isa. Mboten saged. Kersanipun Kakang Durna kados pundi? Menawi Kurawa sampun sami mundur, menawi Kurawa sampun sami kawon mungsuh para Panakawan. Anak kula seswa inggih menika pun Werkudara kalian Janaka inggih badhe kula jakaken, inggih badhe kula gol-golaken. Oh inggih. Kula kinten Bagong, kula kinten Gareng, kula kinten Petruk. Menawi mungsipun menika Werkudara kalian Janaka, sengara sami wantun nandhangi Dipati. Lah monggo. Werkudara, Janaka maju. Wah, ayo.
wis nek aku wis ora wani piye-piye iki. Nek aku ora wani piye-piye tenan iki, Truk. Ah ngopo? Sing maju Ndara Werkudara karo Ndara Janaka Gong. Aku piye, Truk? Ora usah karo nangis. Aku piye iki? Aku piye-piye? Boyok iso kecethit apa piye? Ora sanggo boyok ngono apa piye? Teneh wagu. Anggepe apa kowe iki mah ngrepoti reng, dak mau ora melu wae kowe. Sing maju Ndara Werkudara karo Ndara Janaka Gong. Mati tenan, Truk. Mati tenan. Wis urung mati. Jawake dhewe bali. Ngono kok aja kowe kok gawe untran-untran jak bali iki karepmu piye? Aku malah didukani karo Sinuhun Puntadewa awake dhewe entuk pidana pati ning negara Ngamarta. Lah witeno piye? Iki nek awake dhewe maju mati mungsuh Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Heeh, nek awake dhewe bali ning negara Ngamarta jarimu entuk hukum mati. Ha terus piye? Ampuh. Nek isih nang kene engko mati mungsuh Ndara loro kae. Heeh. Engko nek bali ning Ngamarta mati yoan. Aming bola-bali mati to. Iki piye, Truk? Sik tak pikire, golek srana. Dipikir kanthi wening, dipikir kanthi ati sing sareh, ati sing ikhlas. Tapi nek kowe manut aku wis gawake dhewe bali wae, kowe rasa dadak nggugu. Aduh. Nggugu sapa, Gong? Hah? Nggugu sapa? Sapike anu wae, Truk. Piye? Ayo golek tali tambang wae. Nggih apa? Gantung wong telu wis. Oh kok terus anu ngono ki ngopo kowe nggugu maksudmu nggugu mau ki tegese piye? Mengo ta kowe ki mengo ta? Ya ya Gong ya bener ya Gong ya. Apa? Golek tali tambang wae. Ngapa ta iki? Aduh ngapa ta iki? Motar tenan terus. Sabar sik to ketemu gendruwo cengelmu kowe ora. Ratu kok gendruwo ora. Jamongan Gong aku wedi. Wis mlintir brengos kaya ngono kowe. Sabar ta kowe. Sabar. Heeh. Biasane nek ketemu wong iki awake dhewe kudu ngenggone ngisore. Petruk, wonten dawuh. Petruk, wonten dawuh. Petruk kowe tak timbali kok meneng bae. Terus sing seru to wonten dawuh to, Ndara. Donga apa mlayu-mlayu? Donga apa mlayu-mlayu? Bagong apa mundur? Anu mboten kebak semut mriki. Mau tak tong wingking mawon. Wah, jebul saya akeh, rada mundur. Matane. Iki ya rada rono kok nang ora. Ngopo mlayu-mlayu Petruk? Ajeng wangsul sinuwun. Bali nanti. Ajeng wangsul teng Ngamarta. Ora Gusti. Sebab apa kowe arep bali ning negara Ngamarta? Kowe saka ngendi? Saking negari Ngastina. Wigatimu apa sakan Guru Ngastina? Ajeng mboyong Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kundur teng negari Ngamarta. Piye? Ajeng mboyong Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kundur teng negari Ngamarta sinuwun. Jaja muntap lir genentap duka yayasinepe. Netra kocang ontarantir. Hitep nyomang Joko watani rombara anak. Petruk wonten dawuh. Petruk kantong bola wonten dawuh sinuwun. Mbok iki rada alon lek ngendika aja sura-sura banget. Menungso ora tatanan kowe ya. Kowe menungso ora tatanan. Kowe nyamah marang asmane Ratu Gustimu Prabu Baladewa. Lho. Perkarane napa? Lho. Kowe arep mboyong baline Werkudara karo Janaka. Ora kena. Mergo aku sing pengen mboyong. Kula kinten nek sampean arep ora trima mergo kula arep mboyong Ndara Werkudara karo Ndara Janaka kundur. Petruk wonten dawuh. Wis tak omongi. Wis pundi?
Werkudara karo Janaka le mapan ing negara Ngastina kuwi sejatine mung arep digawe ringkih. Kawan pendhita saka pertapan ngawu-awu langit sing jeneng Begawan Dewa Buddha. Lah nggih, lah sampean kok kayake ajeng ngewangi mriku napa ajeng ngewangi Pandhawa? Aku ngewangi kowe. Oh, ngaten. Yo. Kersanipun dos pundi? Gareng, wonten dawuh. Maju rene. Oh, nggih. Duh. Arep ndi pesan terakhir apa, Reng? Pesan terakhir cengelmu kowe ra. Aku arep mateni kowe. Oh, nggih. Iya kula niki wong tuwa ampun dijenggong-jenggong ngeten kaya sirahe. Kowe doyak karo Werkudara to kowe? Nggih. Kowe doyak karo Janaka? Nggih. Wong telu, kula, Petruk, kali Bagong. Kula nggih doyak. Lah ya kowe iki wis masuke. Oh, lah iya. Sengit aku. Kowe doyak karo Werkudara, doyak karo Janaka? Nggih, sinuwun. Pripun? Delok ki apa ki? Witian. Niku pusakane sampean niku nenggala napa? Alugara, sawangan bentuke. Oh, nggih. Nek nenggala kuwi lho cendhek. Nggih. Tur ora pati lancip kaya ngene iki nek nenggala. Oh, nggih. Nenggala rek. Menika ken apa ke sinuwun? Tak sili pusaka nggonen meden-medeni Werkudara karo Janaka. Oh nggih. Astu niki. Tenan. Wah, jan wis. Rumangsane apa gleleng aku tuh. Gleleng aku tuh. Ya gleleng sewengi kok. Ngampil ke sinuwun. Yo. Cekel tangan tengen. Oh nggih. Niki. Lah ngampil. Bismillah. Wah. Lah. Wah. Kabutan kowe, Reng. Kowe njaluk dipalilasike karo pusakane. Ben ora kabutan. Oh nggih, pusaka gandeng kula nampi dawuh sing kagungan sampeyan kula tak nyuwun ngampil. Wah. Oke. Mangsane apa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka arep sewiya-wiya karo Nala Gareng karo Petruk karo Bagong. Ah, mungsamu nata mantra Prabu Baledawa Parat. Ngapa? Ngopo piye? Ora sandadak nggo jenengku. Ora sandadak nggo jenengku. Masu. Nggih. Wah, jan wis ora ning arep gleleng Stila kok ora. Lurah? Ora. Sing leleng aku wae ya, Gong. Oh. Mangsane apa? Amok legane atiku. Delok sajae. Sira merata jemrata biyen padha-padha. Wah, ngadalah. Uye. Yoman. Kepiye uye kok nganggo yoman? Edan Nala Gareng. Lah keteka kowe ngligo pusakane Koko Prabu Mandura Kyai Alugara. Wah. Aja ngawu gawar ngawur. Yayi. Yayi kadangipun Kakang. Yayi. Yayi gawanipun Kakang. Aja ngawu gawar ngawur kuwi Nala Gareng kuwi kagungane Koko Prabu Baladewa. Kagungane Prabu Baladewa sapa? Pun Kakang iki nata mandura Prabu Baladewa. Dudu kok pusaka iki kagungane Prabu Baladewa nanging pusaka iki kagungane pun Kakang. Nanging merga nalika semana aku nampa pawarta yen to pamongku si Nala Gareng arep dicekel karo kowe. Arep kok cekel, arep mbok rangket kuandane. Mbok uyak karo Werkudara. Tumuli aku kena syuting. Kyai Nenggala. Dan mboten nginten babar pisan Koko Prabu. Wah. Iki Koko Prabu.
Iki Kakang Prabu. Ya, Yayi Janaka. Kowe ora gelem mendho kekarepanmu, kowe ora gelem dipayung ning negara ngamal apa kelakon mati mungsuh kadangmu Mandura. Janaka. Minggat kowe. Wangsane apa malah? Baladewa sepeleke. Baladewa disepeleke. Ayo, Janaka. Aja ngaku lanange jagat lan curing Bamana. Yen ta durung iso ngasorke kridane Nata Mandura Prabu Baladewa. Mati kowe. Pripun ta sampean iki pripun to? Kowe gleleng. Gleleng kowe. Arep sageleme dhewe patramu. Janaka le mundur mergo kowe nganggo jenengku. Wis tak omongi aja nganggo jenenge Baladewa. Ameng nyilis dhewe kok sampean ki ora meng logate karo suarane. Alah opo? Aku mau ngerti kowe muni kowe. Kowe muni nek kowe kena syuting Kyai Nenggala. Ya ora? Ora. Angge ngapunten kaya karang ketonto kok ora. Isih siji melih sinuwun. Sawa? Werkudara nika undurke sisan ki. Maring jajalanan sekretaring baune iblis lanat uye setraya li binatang laut. Kadangipun Kakang Yayi Jodimati. Kadangipun Kakang Yayi Jodimati. Tambak Rama. Jodimati. Tambak Rama. Jodimati. Werkudara. Sawangen aja nyawang blegeripun Kakang ingkang kena sating Kyai Nenggala. Kena sating Kyai Alugara. Ingkang wujud Nalagareng. Ayo, siat diarep mula sira karo Nalagareng. Pun Kakang Sinurantri mangke. Tekle kuwi ngopo? Lho kok tekle piye to? Pun Kakang Nata Mandura. Ingkang kena sating Nalagareng. Pun Kakang kualat karo Nalagareng. Dadi pun Kakang kena dadi wujude kaya ngene. Wah. Bayar piro kowe disili Alugara? Lho, bayar piro piye to kowe? Ora sah nika-nika. Kowe Nalagareng ketok saka blegermu. Konangan iki. Ayo, kowe gelem apa ora tak raket? Mergo kowe ndek keluputan. Arep boyong karo Werkudara kowe uga maneni marang Begawan Dewa Buddha. Kena ngrangket Nalagareng to. Ning enten syarate. Syarat apa? Sampean kudu kuat nadai dayane Kyai Alugara. Maksane apa? Lepeleke ra. Kene ndi pusaka ampuh kok padake. Kene apa? Pusakane sapa kuwi? Oh, nggih. Nggih. Niki pun wayah dibaleke to. Baleke. Oh, nggih. Mangsane apa kene? Nggih. Enggak. Kelatri nampi enggak. Lho. Ora ngawur Nalagareng. Lho, edan. Enggak. Iki ora marep rono. Dibalik marep rono, marep rono. Oh, nggih marep mrika kok ya. Nggih, enggak kula aturi nampi. Nggih, kene. Nggih. Nah, lho. Wah, kecanda wis. Masane kowe tak sili pusaka wis slamet. Nggih. Ning iki isih ana siji perkara ingkang durung rampung. Perkara napa? Petruk Mondi.
Petruk mau ndi, Bagong mau ndi? Truk, Gong rene. Oh iya, ya ya. Oh. Wah, kisruh kowe iki ora. Ya ben kisruh ya ben. Wedana wis iki awake dhewe kudune yaene wis ning rono kok. Kula gareng wonten dawuh sinuwun. Petruk wonten dawuh. Kowe ngerti rembuking pasewakan negara Ngastina? Inggih ngertos. Kula gareng kowe ngerti? Mboten. Lho. Jare kowe sowan negara Ngastina? Sing sowan niku kalih niki. Nek kula ora melu sowan kok kula ngenteni teng warunge mie ayam ngarep Amigo nika. Iki yo tak jak omah ranu ngene kewajiban. Kowe ngerti rembuke itu? Kertos. Apa? Rembuke teng pasewakan mau Begawan Dewantaka inggih Begawan Dewa Buddha. Yo badhe murungke perang gedhe Bratayuda. Kamangka Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka ingkang kinarya paseksen. Sartanipun sakmangke badhe dipun suwuni tandha tapakasta kinarya wurunging pratandha lan mertandhake yen to perang gedhe Bratayuda wurung satanipun sakmangke akhiripun Begawan Dewantaka Dewa Buddha badhe murungaken perang Bratayuda menika kedah wonten syarat inggih menika pejahe Semar kalih pejahe Sinuwun Ndrawati. Lah, Petruk wonten dawuh. Perkara kuwi sing aku ora nrimake. Perkara kuwi sing gawe murkane Bendaramu ing Mandura. Keparingipun Sinuwun Baladewa kados pundi? Ayo. Tak kanthi sowan bapakmu. Aku derekno bali ning Karang Kadempel. Wah. Mboten saged nek ngoten niku. Ora iso piye? Lah niki mengke kula mampir riyen niku. Mampir endi? Mie ayam. Dah tite sampean ki ora aku ya wis ngelih tenan Petruk. Mampir ning mie ayam. Kula mampir gara-gara riyen teng ora Rombo. Aku tak melu, ora sah. Sampeyan melu gara-gara mah mengke ora iso nembang mah ting blawur ora karu-karuan. Aja nyepeleke lho. Aku arep ratu kae aku iso nembang. Ha tapi minyak telon. Wis minyak telon pahitane sampeyan. Pun rasa kesuwen ya wis aku tak ngenteni saka kadohan lebu gara-gara nggih kula dherake. Ayo nolong gareng. Ya. Ayo kau ayo. Pandhawa Yoga mulung manggung siring prasata Kurawa Kambak ongges sira kanthi temeron layut sagung praratu. Wah ora ngira babar pisan jlamprung wonten maring dawuh Kakang Mas. Lah kok dadi Panakawan entuk pengayoman saka Baladewa kakangku. Edan ning atase Baladewa kakangku minggat nglungani negara Ngastina mergo dhewe ora sarujuk karo pirembugan nalika ing pasewakan. Lah kok dadi malah ngayomi marang Panakawan. Nuwun sewu kula piyambak mboten saged mangertosi sababipun menapa.
Kula kinten Koko Prabu Baladewa sampun badhe mirang kampo jingga mbundhandatan para ratu. Mboten badhe angesuhi kaliyan pun Marasata Kurawa. Wah, edan. Banjur apiye-piye? Kula aturi jejagi sartanipun ngrundani kawontenan negari Ngastina. Kula kinten sak pangge wonten dawuh ingkang badhe dipun dawuhaken dening Bapa Penemban Dewa Buddha babagan pejahipun Koko Prabu Ndrawati lan Kakang Semar Badranaya, Kakang Mas Jwangka Anggara Sesumbar Wawalindo bumi konjing Walodha Kuntara Katok Lumembak Panyonera kumambang Dosang Wisnu Bathara kang asong lebur wiyadi ayo yen ngono aku mau ngari manut sartane ngenteni apa kang dadi dawuh Dewa Buddha bapakku ning ngaten monggo kula dherekaken suwan ngersanipun Sang Penemban Dewa Buddha Kakang Mas